Lah iki nyapa? Ngene iki nek ra dibojo ngene apik piye? Ya ora piye-piye wong tarah ya ora duwe. Mendung ngene iki apik piye? Heh, Ya ngopi karo udut to. mengkerepekmu lah. Ya ora iso wong nggonku wis tak setel kaku. Ayo ngaku. Nek ora percaya deloken to. Ngaku ora ana lawane. Ndak ya padha dak ngomong kancane barang. Sapa kowe? Ya kowe kuwi to. Padumu kowe dhewe ya pengen lho. Anja. Wong lanang iku nek alise kandel jalukan. Tapi nek wong lanang alise tipis lemah. Jari sapa? Gak percaya? Ya dibuktekne mbok piye nek ra tengel-tengel. Anja. Ya kok ngene alis tipis. Ora percaya nek urung kawin. Nek kawin ki wis. Terus Tapi nek rapi durung, wis angel iki. jajal dhisik lah mosok gak oleh sih. Kan penak candu. Adopsinen aku to. Aku iki apa-apa iso. Ya pinter ngarit. Gak jelas. Wong wis digenahne ngono mosok kurang jelas. Ngarit apa sik no? Ngarit jembut ta kon? Go apa jembut. Wong didol ya ora payu. Aku gak golek bocah sing pinter ngarit. Lah golekanmu sing piye? Golekku bocah sing pinter kukur-kukur selangkangan. Trimo kukur-kukure karo merem iso aku. Opone sing dikukur pas selangkangan. Ya mundak pinter. Gak ngurus ya. Anja. Pirang-pirang dino awakku lemes. Lah lemes ki napa to ya? Tak kira kurang mangan apa kurang darah. Ya biasane lemes ya kurang mangan, kurang darah. Kurang duit, ya iso. Tiba-tiba kurang ijlik. Ijil karo wedhus ke lho, wedhusku. Babone pas tak dol kono. Aduh, Mas. Melet-melet kayak ular keket. Dadi wong kok isine nesu. Cumpleng aku ngrasane. Jane njalukmu ki apa to? Galakku dipeluk dicium dikencung. Puas. Lho kok jaran. Anja. Ayo Dik, rapi karo aku. Aku ndelok awakmu bergairah. Aku pengen dia anak rolas. Mampu ra kuwi? Kepelekne kowe. Pertanyaanku, mampu enggak? Ya jelas mampu. Engko bendina ngombe ndok sak tarangane to. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to? Masa to? Empuk aku. Beyuh iso mentul-mentul lho nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk lho nek kaya bakpao. Mesti njaluk tanduk we. Ya urung karuan mau ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Ya tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kue sing tak tumpaki. Jal, Nyapa? nyatasi pora. Ya panggah oke, arep njaluk model piye? Heh? Nek gak ngatasi ngomong lo ya, pamit sik lo ya. Nyapa dadak pamit. Dijamin tengel-tengel. Wong lanang iku nek alise kandel jalukan. Tapi nek wong lanang alise tipis lemah. Jari sapa? Gak percaya? Ya dibuktekne mbok piye nek ra tengel-tengel. Anja. Ya kok ngene alis tipis. Ki kenapa itil itu enak? Jelas saja enak, makanya banyak rumah tangga hancur gara-gara itil, banyak yang pusing gara-gara itil, dan banyak juga yang bangkrut gara-gara itil. Iki konsepnya piye? Lah piye to? Tak kancani sampai konangan apa tak kancani sampai pegatan? Anak ngenteni pegatan ya kesuwen. Sido apa ora? Ya sida. Wong kene kadung metenteng ya. Mbak, sepil barangnya cang. Sak menika barang wis elek Mas, dobli elek. Lah ngono sing dibahas celaki cilik kae. Sampe nek tak sepilne barang ku ya mesti mutah sak menika. Ayo, berarti yo elek tenan lho.
Aduh dek, enak mas. Enak kondi. Des, jarene pandu apemu, jarene tembeme apa iya, Des? Cekelen mari mas, cekelen mas, incengen mas. Ento. Kok iya ta, kok isone awakmu takok mbak ciri-ciri apemmu piye? Ya aku gur diceritani Pandu, Des. Makanya aku penasaran ya langsung telepon awakmu lho, Des. Dan isuk-isuk ngomong nih apem, Pandu itu. garai wareg. Lah aku urung mangan apemu gari wareg. Ndelok tok ora wareg kon, Des. Ora wareg. Ini nyapa kok penasaran karo apemku nyapa? Ya aku penasaran nih gur diceritani Pandu, Des. Makanya aku teko awakmu ben gak penasaran neh, Des. Wis bentukane apem yo ngono kuwi. Lah nek jarene Ari Iwan kok beda wong ya beda apeme, Des. Wis penting bergaris nek bolongane Tapi lak kan wis. beda, Des. Penting kena dileboni ya dadak. Mbak apemmu tembem. Nek sing tembem nek sing pepres ta nek sing dekong ta. Ya mbuh mangkane aku tak delok ngono sik ya. Ora. Masuk ora. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya, Iya, tumbuhan apa? manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ, mesti menjalar. Ngerti gak? Tak akoni awakmu ijos. Apa ae roh. Kena gak pengen jemputmu itu kritik. Diapakne? Di rebonding apa di smoothing wae, apik, lemes, demekane halus. Pertanyaan taek. Ini parah ini. Mbak Miabi. Dalem. Lah ngono lho nek diceluki, dirungokne kuping iso menak ngono. Aku leh tekok apa ora? Keneh iki kadal iki. Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisore nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya, Iya, tumbuhan apa? manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ, Rambut itu bahasa Arab ya, Mas? Sahrun. Rambut sahrun. Sahrun. Bubuk krungu ora kupingmu. Sahrun. Nek sirah raksun. Raksun ya. Ora ruksun, raksun. Oh iya iya. Heeh. Pripat ainun. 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 Sekolahan madrasatun. Madrasah. Heeh. Madrasatun. Ono sing ngomong madrasah berarti madrasatun. Omahe sepur stasiun. Lapangan nombor alun-alun. Kenek ri nyenyetun. Jadi wong lanang ki sing satset ngono lho, Pak. Satset rumang sambung ngencengi sabuk kok piye? Maksudnya ki golek gawean ngono lho, Pak. Ora kok jongar jangur nyepet-nyepeti moto. Lho. Kowe iki ra ero Bu. Iki rambut gawe. Paling hapus-hapus, Dik. Aku ki apal karo kowe. Omonganmu iki gedabrus. Alah, entut birut. Nil, nek ono sing nyilih duit, kayak Ira. Dadi ngene. Awake dhewe kuwi ora iso urip dhewe. Dadi wong ki aja medhit, aja pukil. Mergo kala mangsane awak dhewe butuh kekancan, butuh dulur, butuh tangga. Mula nek ana wong sing arep njilih duit, kei ngerti nek awak
awak dhewe yo lagi golek selian. Gak ngerti. Aku dhewe bingung ngrasakno urip iki. Gak ngomong kuwi apa, kok ngomong kuwi apa sawangane kok dirasani wong bojo. Tapi repot nek bojo iki gak enak ati titik ngono aku diusir. Kok terus jobo. Perkara mangan sak mangan yang ngono, Dik, iwake kok pancet ae. Sopo? Ambekan sih, wong ambek bojo kok ngerasani. Iya, Dik. Mbok nek gak seneng dilokno terus terang lah gak apa-apa. Eman. Eman barang. Iya, Rek. Lho, nek pancene gak ndek rasa eman karuane, Rek. Lho, aja ngono ah. Waduh, aja ngono ta Rek ah kene ah. Lah katene ya apa? Lho, jaman saiki banter-banteran tak playune. Nek banter kon Rek. Nek banter kon Rek. Lah iya. Ya apa Rek? Ambekan sampean ku mbok yo nyebut. Anakmu ki 6. Ya jenenge sapa? PI. Nek lho nek nyelok nomor 1. Ya GPI to, Reng. Oh, GPI. Iya ben ora meri. Nek nyelok anak nomor 2. ROPI. ROPI ya sing sregep adan kae ya. Ning kleru komat. Nek anak sing nomor 3 LUPI. LUPI. Tak celuk LUPI langsung Oh jelas. iya ya. LUPI sing gedek-gedek ngono ketak celuk. Nomor 4. 4PI, Reng. Oh 4PI. Iya ya. Ah, nyeluk anak nomor 5. Ya kena nomor 5 ya mau PI goblok men ya. GPI, RUPI, LUPI, 4PI, MOPI. Lah nek sing anak nomor 6. Bu. Sing malah sampean kenal no karo anak yang ganden no. Lah kok agite kok mbok lah kene wis jawab 6PI iki lho lah. Malah kenal no buke iki no. Jenengan wis rawung suwe to karo mbok ganden iki. Oh, lah kok. Omong kon. Sambel goreng ditutal-tutul. Sambel goreng ditutal-tutul. Duwe bojo gareng truk. Iya. Nggo watuk ucul. Woi. Nyapo? Ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapo ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, nek urungi ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Lagi rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Kendang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas karo angen-angen. Mosok kancane do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantep nih hatiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot mengurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Mumpung petok aku arep tekok. 996 bahasa Inggrisnya apa? 9 kuwi 9. 9 kan loro. 9 kuwi 9. Lah nek 6. 6 kuwi 6. Ya ta? Iya. Lah nek digabung. Berarti digabung dadi nen sik. Ngapunten lho Mas Dodo, panjenengan dadi juragan tenanan Mas. Ngerti aku nglamar rene timbang kula nyambut gawe nek awan aras-arasen. Oh, saiki wis nyambut gawe apa to? PLN. Sik, kaya tau kenal kuwi aku kantore. Nggih, anu mbok yo dateng PLN ngono lho. Kaya nek wong nyambut gawe kok ya teko PLN. Nyambut gamane ten pundi teko PLN. Mbok teng PLN. Tengi po meteng apa kekrek lambemu engko. Ya wis lah melu aku ra tem PLN wis. Ha iya. Ngono malah jari timbange ki Mas Dodo ki. Aku teng PLN kono malah juragan truk. Truk. Mocone truk. Lah ya tulisane lak truk to. Wow, lah wong ki ra genah. Ji nami kula Tatin. Kompletipun Tatin Lestari Handayani. Nah, ngono rak kepenak to.
Pidalem wonten? Kula saking Sentul. Oh, saking Sentul. Sampun tas sekolah? Tas sekolah? Malah nyengenges loh. Lah jenengan mboten jelas kok. Tas sekolah ngono lho. Kula sampun lulus. Oh, sampun kagungan garwa? Sampun gadah putra. Oh, nggih syukur. Kula tanget sampun kagungan garwa. Nek ndek anak iki ya mesti ndek bojo to ya. Nah, dereng kantenan mbok menawa sampean dirayah wong. Simak ya kurang ajar ora. Ah wong aku takone ndek bojo kok takone ndek anak karepmu ora karepmu. Apa urusanku? Ya wis rasa tekon. Ya Apa iso ora sing biasa ning jero rumah lah. Kambing, gara-gara kowe aku mari di SMS Mbak diboking semalam berapa? Tak sauri yo MTM-mu ya. Apa kuwi cegese? Katamu. Iya iya. Gara-gara percen aku dikira kurang. Ayo rabi karo aku ya, Mbak. Moh. Rasa kesusu muni moh, engko getun lho nolak. Kan dari moh bolak-balik. Moh tenan. Sawat boto sikilem genjot lho engko. Lho, kok jaran. Wingi aku mbok nyalon bupati, ndiknane aku mbok dadi LC, iki dina aku ape mbok rabi ya. Lah karek gelem apa ora wong niatku lho apik. Golem atos kuwi. Moh ki MO mateni H akeh. Moh. Ngono lho. Ora gelem ya wis tak golek liyane sing gelem. Rabine oleh ra, Mah? Rabine Iya, Mah, rabine oleh apa ora? beneran ya. Engko enek sing ngewangi aku nyapu-nyapu isah-isah to. Terus enek sing ngancani aku lek kowe seneng-seneng. Iya, Mah, engko kan bebanmu luwih enteng to, Mah. Oh bener. Wis kapan ya? Yo nek iso sak cepete yo, Mah. Karo sapa wis? Karo sapa? Karo Rondo Taiwan, Mah. Rondo. Oh iya, engko masalah gedung ambek resepsine wis aku sing ngurus. Lah cateringe, Mah. Masalah catering, masalah sembarangnya engko ibu sing ngurus yo. Nah, terus liyane enake ngundang sapa ya, Mah? Aku tak ngundang juru kunci, kiai, tukang sholat jenazah, batu nisan. Lah kok ana batu nisan arek nggo apa to, Mah? Tinggi ngubur kowe. Heeh to. Kowe rabi kan proses pemakaman didadekne sitok mak bledeng jan. Mbak, infone obat manuk gringgingen. Manuk murah. Murah piye lho? Lah nggonku lho ukir-ukiran. Manuk murah kowe iki. Lah iki nek kadung manggung rondo-rondo lho pengen memiliki. Iki biasanya tombone gak sunat meneh. Nek sing sunat wedok ya gelem aku. Ya ditugel ngepok misan. Iya nek iso tukul nek ora, ya rugi aku. Ini parah ini. Ora percaya nek urung kawin. Nek kawin ki wis. Terus Tapi nek rapi durung. wis angel iki. Jajal dhisik lah mosok gak oleh sih. Kan penak candu. Ya aku ora mbok jajal iki lho. Piye rasane? Sumpah rasanya Lho kok jadan. pertama sih sakit. Terus seterusnya kok penak. Lah kok ketagihan rasanya. Kapan-kapan jajalan ya, mumpung nganggur. Iki konsepnya piye? Lah piye to? Tak kancani sampai konangan apa tak kancani sampai pegatan? Anak ngenteni pegatan ya kesuwen. Sido apa ora? Ya sida. Wong kene kadung metenteng ya. Kalah karo kewan. Lah kok iso? Kewan paling kendel dhewe apa? Ora anu, Pak, apa ki jenenge tikus, Pak? Salah. Bajul. Salah. Bapake Bajul. Salah. Bae. Salah. Weh, wis kuwendel lho ki dhuwure Bajul. Ora iso bajul iki karo nelayan wedi. Kewan paling kendel ya apa, Pak? Kewan paling kendel dunyoe tumo. Lah apa enek untumoe cuwilik iso. Tapi paling kendel. Lah kok iso? Tumoe wani ngidek-ngidek ndase mara tuamu lho. Kowe apa wani ngidek-ngidek ndase mara tuamu? Oh iya. Rawani. Rawani kowe. Berarti kewan paling kendel. Paling kendel tumo. Lah terus kewan paling ngayal apa, Pak? Kewan paling ngayal paling tidak ya kancil. Lah kancil kurang ngayal, rada Girek. Wah, ora enek jengkok kirek iki. Tikus. Wah, ora. Pak tikus. Wah, ora. Mbak tikus. Lah nyapa mbok turut kaya aku lho. Yute. Wis ora. Kewan paling ngayal apa? Anu kethek. Lah kok iso lho ngeyel. Lah ki lho ketheke. Heeh, ketheke.
Ora betah lho. Setengah street ora apa-apa. Wis ndak tahan ta lho. Lawang nganggur lho. Dene ndek bojo kok apa kok dolanan lawang. Kan aku ndak bisa lihat istri nganggur 1 minggu loh. Tapi ya wong kebutuhan lho. Oh my god. Kan kering gini ngono lho, Mas. Selalu nggak membiarkan aku kering. Nek garing iki lara to, Dik. Nek iso aja ngantek garing. Aku gak dikasih istirahat loh. Wong wis istirahat seminggu no, apa sik kurang iki? Mesin cuci aja butuh istirahat loh, Mas. Ayo to ndang rasa ngomel ae. Panggang gegeri ya. Pokoknya gelem ra gelem kudu gelem. Lebok nih bolongan botol aqua kono. Wong wedok ra gendah. Ya wis tak jajane, tapi nek lambemu ngomel ditanono. Pitik karo iwak kadal ki enak ndi? Enak awak pitik. Oh. Berarti dheke panganane iwak kadal. Piye to Mbak sampean ki? Sampeyan ki kan takon. Iwak pitik karo iwak kadal enak ndi? Ya enak iwak pitik. Lah ya berarti tau mangan iwak kadal kowe. Ora tau. Lah kok ngerti? Kok iso bedake? Kok iso bedake kadal karo pitik? Wow, wis. Oh iya berarti iso bedake berarti tau mangan. Iya. Lah kuwi iwak pitik entas doyan. Manur aku ingin nang warung tuku sampo merek Sunse. Lah bakule tak ambung kok ngamuk-ngamuk piye, Mas? Anu Mas, tolong sampean Sherlock omahmu nggih Mas yo. Lah nopo to Mas kok takon omahku barang iki? Apa cici-cici? Tak iwangane bakule, tak iwangane ngeplaki sampean lho. Lah kok malah ameh mbok keplaki to malah aku ki wong pakon kok malah. Kok cek sadar ngono sampean iki? Wis sajane salahku apa to malah aku ki tuku sampo merek Sunse kok iso. Kuwi ngono mareke Sunslick ora kok Sunsik ngono ora. Oh alah beda to Mak. Tak kira ki Sunse. Lah untung ya Mak ya. Lah kowe untung ora digrebek wong akeh kowe ya. Wong yo ora reti kok Mak. Sherlock Mas Sherlock saiki tak gepukane sisan sampean karon cek sadar. Suwe ora jamu godhonge kol. Suwe ora ketemu pisan kowe njaluke rangkul. Suwe ora jamu godhong kecukup. Lah teruse Suwe ra ketemu pisan njaluk ambung. saben ketemu kok mesti njaluke ambung ngono kuwi. Ora seneng aku ngono kuwi. Warna ireng tok topo desa. Lah yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Minimal warnane loro telu kowe nggonku. Karone lho ning jero nggone lho sapa sing ndelok. Jajal kaya apa? Lho kok jaran. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Panganan jebut arek apa? Didol ya ora payu. Iki ya, triple. Apik iki akeh gunane kowe nek kesel nggawa rono rene ya. Ki nek mbok sampirno. Iki nek kowe gak duwe pel-pelan ya nek mbok ngelapi, Mas. Ngantek gimbal ngono kuwi arep mangane ora doyan. Aku ora butuh bondomu Mas, aku ora butuh duitmu, sing tak butuhne kasih sayang, cinta dan kesetiaanmu. Huak. Wong wedok lek ngomong ngono kuwi iki lho huak. Nek nggih status tok. Pret. Lagi dijak berteman nang TikTok wae lho. Didelok PP-ne, mlebu nang profile. Kok nek wis ketoke wajahe cocok ya lagi di fallback. Ngono lho. Kuwi sing mesti wong wedok kathah ning kaya ngono iki lho. Tak ombe uyon. Iya, lah sing ngisor piye? Ora ro sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok diduduhi nyapa? Parkirane warnane ngene apa meneh jerone 3 warna.
Wis ra karo-karuan nek no rupane. Warna ireng tok topo desa. Lah yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Minimal warnane loro telu koyo nggonku. Karone lho, ning jero nggone lho, sapa sing ndelok? Jajal kaya apa? Lho kok jeren? Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas, hitam, putih karo abang. Panganan jembut arek nggo apa? Didol ya ora payu. Ora ngerti aku nek perkara bathok aku ora ngerti. Ini mesti bathoke yo mengkurep. Ayo. Biar tak bahas ora. Bahas silakan. Ayo tak tanding. Memangnya tau roh bathokku. Aku ki semelange nek mentok kandhani ora apa-apa, nek nganti tok duduhi. Ayo. Lah ngapa nek didudui? Niki lho pas sing teng rupiah malah aku waduh. Wah, bingung. Wegah apa? Ya gelem. Apa bedane menungso karo ayam? Lah lak menungso ki berarti ya menungso nek ayam ki kewan. Ah, salah. Lah apa bedane menungso karo? Bedane menungso karo ayam. Nek menungso jaman sik urip duwe jeneng, nek pas mati wis gak duwe jeneng. Tapi nek ayam sik urip gak duwe jeneng tapi nek mati duwe jeneng. Lho apa enek ayam kok mati duwe jeneng? Enek. Apa? Ayam bakar. Oh iya terus ayam kremes. Ayam lodo. Lodoh ora nek lodo iku ora enek. Lah aku maca lodo. Lodoh. Berarti enek duwe jeneng. Duwe jeneng ayam. Jan bedhekmu jan termasuk apik termasuk. Lho cah kene kok lele. Berarti lak umpamane pitikno sok mangan ngono ya. Iya iya. Terus lek kewareken mangan terus nelek to. Iya. Iya. Iya wis. Telek pitik iki jenenge apa nuwun sewu? Telek pitik kuwi jenenge lencung. Ah iya, telek pitik apa sing ra mambu jajal? Telek pitik garing. Hah, mambu no. Telek pitik sing wis kuno. Heh, sik mambu, sik teles. Telek pitik mambu no. Telek pitik sing wis kuno. Heh, sik mambu, sik teles. Telek pitik sing dienggo rabuk. Sik mambu. Telek pitik apa sing ora mambu? Telek dipoto. Ora mambu iku. Gak mampu telek dipoto mbok ambu gak kena. Gayanmu iki bae ngelikitik cacing karo moto telek to, Dik, bae. Nek nang omah prei tanggapan kok golek telek karo cacing mbok foto ya. Ora ning ngono lho, awakmu lah bedak iki mbok sing ilmiah. Oh, bedan ra ilmiah. Lah bedan weruh banyu segara. Ero. Weruh uyah. Ero. Sebab apa uyah kok asin? Sebab pancene banyu segara ki teko asin terus ning kono kuwi mengandung mbokmu kuwi. Alah. Sebab di situ ada molekul. Alah, molekul untukmu pucet kuwi. Ya sebabnya apa banyu segara kok asin? Sebabnya mbok dilat. Jajal rambut dilat lah yang lagaruh asin. Pinter bocah kene ae. Bocah kok iso pinter. Wong bedekan kok mau kalah ngono ki nyapa jajal. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil iki sing mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakno ya ngaceng sendika dawuh. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut e lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambu terasi? Gayamu paling mambu terasi. Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah apa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk? Nganggo. Lah gini, nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng ondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sowe. Ganggu wong repot lapo to. Terus kon tak telepon gak kok angkat mangku ya lapo. Nah kuwi iki sik repot. Jembalan kowe kok ya telepon ae to. Terus aku lek gak telepon iku lho, lek gak penting ku lho lapo telepon raimu. Wong ket sore ku ya mek WA-an to. Kon saiki ku ngono lho, dhisik kalau cek mari balenan. Metu didik WA posisiku kene. Saiki ngono kon iku cuek. Nah wong lanang cuek ya biasa.
Masih aku dadi wong wedok bareng raimu kuno kuat tak kandhani. Nang ndi ku lek gak aku sing WA dhisik engkon ya gak kudu WA. Lah terus njalukmu apa? Karo ani, lek wis gak seneng aku ku ngomong. Ngomong, tak enteni dikit biyen ku ngomong. Lho kon ngomong apa? Aja kok gawe ngene, aku ku ngono anake wong. Wis seru. Sing ngomong anak gendruwe ya sapa? Kon ku meneh lho lek bongkok kok piye rupane. Kadung gregeten tak rabi pisan kowe. Wani piro? Ya njalukmu piro? Panggah tatak to cah kene. Pak Jero? Yo ora duwe nek kuwi. Civic Turbo? Yo panggah ra duwe. Duwe ku lumur sepeda pancal. Ini parahnya. No. Sampean wis seneng tenan karo calon bojomu iki? Sampun. Senengmu mergo Wonge hobi karaoke. pomo mangku purul sampean ra nesu? Mboten. Weh, penak menu. Sangune karaoke? Utang. Ya, terus mas kawine wujute apa? Panganan sing unik. Weh, kok aneh. Lah apa? Tape. Mas, sakjane iki aku uangen nambi awakmu. Wah, tenane. Iya, tapi no tak SMS, tak telepon sing ngangkat bojomu lho. Masa sih? Lah ya kuwi makane aku wedi ngene iki. Gak apa-apa didik-didik. Mesti HP-mu dicekel bojomu ya. Iya pengen tompel pun tomer sae. Kak Sido kangen aku, wedi arep Wong lanang. Ana apa ngongkon bathok meneh? Kok sampean kira duwe rasa eman? Eman apa jare? Bendino nukone kebul. 30.000, 35. Tuku rokok diditku dhewe ra njaluk kowe kok geger. Kok eman-eman to? Ya ora, wong rokok rego 100.000 panggah tak tuku. Ora eman blas aku. Lah wong aku iki lho. Sempaku malah atuku eman-eman. Eman-eman tuku ya ora usah sempakan wae, los. Ben ngiwis. Tak kaleni karet. Ya. Coba. Oh alah, nopo ora diblindrat sisan. Ben siset. Terima. Jangkrik nek wong lanang teko, sing digoleki kok nunuke lho. Padahal ayu nini, pinter nini, putih nini. Anggere nek wong lanang rono, sing digoleki nunuke, Mas. Lah kok digumun. Aku ape takon. Iya, takok ket mau bulet ya jane takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku. Angger turu kok mesti tangane sak sisai dilebokno jero kathok. Oh, alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Ayo. Kuwi ngene. Nek awake turu, sing ngisor mesti polah. Lah kok nek ra ditekep ya polahe ra karo-karuan lho. Iso jebule kathok. Mosok gak iso to turu sing anteng tangane ning sebelah pinggang kene. Ya ora iso kok nanteng. Apa ngene manis lho kok cewek-cewek. Kok cewek-cewek ini ra iso. Kok mesti brosot ning jero kathok iki kena apa? Alah wong wedok lho nek turu karo wong lanang, tangane ya mblusuk rono. Anjay. Tibake basa Jawane 25 iki selangkang to. Selangkung. Ya, berarti aku no sing kleru. ya pisan kas kowe nek selangkang kuwi ngono parkirane dalan bayi. Lah leh ku ngitung-ngitung lho mur ngantek 20 tok isone. Pisan kas. Ini parahnya. Ora gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu manja. Lah wong lanang iki pokoke nek disapih masih tuwek ya panggah nyusu. Kowe ndek biyen ra tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya mah ora iso menikmati to. Gelakno wong. Gelakne piye? Wong judule ya nyusu ae. Ya jelas tau, itu tujuane ngono beda. Anakmu tujuane ben warak, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuane ke arah kikuk-kikuk. Ya. Nek sampe engko bar mbok pendel langsung bojak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin. Hari Minggu aku kerja, Mas. Alah sedelit ya lho. Teko ndang langsung mulih ngono lho. Nggak bisa, kamu datang sendiri aja loh.
Ya wis tak budal dhewe nek ora iso. Ora teko ya ora menak. Kamu dandan yang ganteng loh ya. Jangan malu-maluin aku loh. Susah payah aku dulu merebut kamu dari dia loh. Iya. Ora dandan wis ganteng. Udah sampai sekarang kamu bergadus. Aku dibilang aku rugi lek merebut. Iya, aku paham kuwi. Wis senajana kucritmu kuwi cuwi lek mentik. Yo kok jaran sik dibahas to. Wis to engko tak pakanane bintang gede. Wis nek mandi kono lho. Ya wis aku tak adus sik. Ya. Ojo lali gekne kopi sing pahit teh. Engko nyawang awakmu kan dadi manis. Ya nanti tak bikinin kopi. Ya wis tak adus sik. Bi. Enak info apa ora? Info rondo sing kudu bekase wong ngono lho. Sing kudu bekase wong ya. Iya. Bekase jaran gelem. Lho kok jaran. Enak iki aku ready. Wegah. Penak. Lah penake nggondi? Sekali mlebu belung ngono langsung los sak ndas-ndasmu. Ngalahne terowongane. Lah wi kena golahan parkir. Katrok ngene. Anja. Manuk goblok kuwi jenenge. Goblok piye lho? Wong ora tangi bingung leh nangekne. Wong enek lagu dramatis sedih dengan kereta malam ku pulang sendiri kok malah dhek tangine ra manuk goblok renek neh. Lah iki lho lagu sedih kok malah lehmu nyanyi karo bengak-bengok. Yo kaget manukku. Rumasane bengi-bengi ning pinggir dalan sepi. Apa yang kejak kentu pocong ta? Lah nyapa pocong? Lah wong lho akeh. Karo pocong digeletak ndase malah bar. Manuk goblok ngono ora mbok amputasi ae. Piye ta karepmu? Renek manuke yo ora sahdu yo. Ya dulu kan aku belum tahu lek ternyata barangmu kuwecil kayak gitu toh. Lho kok jaran. Lah wong cilik ae yo ngimel lho. Kok muni ngono wis saiki. Sekarang udah tahu ya ndak cemburu aku. Padumu cemburu ketok ulatmu lu peteng. Endi jane undangane? Itu loh di atas meja itu warna kuning itu loh. Iya toh indah toh? Iya. Kamu datang ndak? Kapan itu? Minggu sok mben wi lho. Hari Minggu? Iya. Kok karo awakmu ya? Aku dhewe ora tatak lho. Hari Minggu aku kerja, Mas. Alah sedelit lho. Teko ndang langsung mulih ngono lho. Ndak bisa aku kamu datang sendiri aja loh. Ya wis tak budal dhewe nek ora iso. Ora teko ya ora menak. Kamu dandan yang ganteng loh ya. Jangan malu-maluin aku loh. Pak, penak nyape anakmu, apa penak nyape Pak No? Ya penak nyape anakku tegol-gol. Lah anakku loh, umur 5 tahun, wis iso dolanan dhewe. Lah Pak No disape yo bahaya tegol-gol. Lah kok iso, Mbak? Lah ngono nek mik tanggane. Ya bene to, Mbak, nak padha geleme. Oh, lha raimu iki. Sing digoleki kok nunuke lho. Padahal ayu Nini, pinter Nini, putih Nini. Anggere nek wong lanang rono, sing digoleki nunuke, Mas. Lah kok gumun. Mas Yanto. Iki cawetmu ketinggalan, Mas. Berarti gonamu sing kanggo. Wis urung bayar, San. Lu duit besok ae. Bayar sih, Mas. Malam Jumat gagal keramas, bosku. Bos, Pak Ino lemah. Pak Ino wis ora iso mbanyoni. Ayo sapa sing gelem mbanyoni? Anakku loro, wedok kabeh, kembar to. Siapa jenenge? Nini Irlina karo Nunu Irliana. Celukane Nini karo Nunu. Celukane siapa? Nini karo Nunu. Nek sing Nini kulite putih kaya buke. Lah Nunuke wireng, Mas. Dolano ning omah to ben ngerti. Nek sing Nini putih kaya buke kulite. Lah Nunuke wireng, Juk. Iki ora tau nggih cawet awan bengi. Lah ya ngowoh kuwi lho ora nggo cawet.
Kok kawan bingung aku rata nggak cawet ya. Aku nggak seneng Mas. Iki jane masyarakat nomor piro to jane? Pokoknya senenganku sing kari ngerogoh mak liwek ngono lho Mas ya. Lah wong kuwi pengaman lho nek ra nganggo nek barang nyasar no piye? Lak ra sida kudungan ki nggo. Lek pengen anyep rena tak keloni sayang. Ya. Heeh. Anyep apa malah ungkep kuwi. Kali delengkok jaran. Lagi males saya mah. Teko sampean. Delok aku klesak, klesik ngono aku sewengi ra iso turu. Lah ngopo mambengi gak mbok tangane? Mau tak bangunin ra teko. Sampean kecapean kelihatannya. Iya emang mah. Dibuatkan jamu ya ora diminum. Yo piye? Langsung ditinggal bobo. Kesel lho. Ngeluh aku Mas. Yo timun. Teko sampean. Ya terus kon piye? Nanti pulangnya jangan malam-malam lagi nggih. Iya. Jangan capek-capek. Iya. Nanti pulang kerja diminum jamunya nggih. Oke. Jangan nggak diminum. Iya sayang. Habis minum jamu langsung nggih. Iya. Awas men. Tak tunggu lo ya. Iya. Love you Mas. Sampai ketemu nanti. Cium sik ta. Aduh, ngene iki sing gare gak tahan di luar iki. Ngene di dalam terus gak suka aku. Mas. Apa? Sampai nek eling ora sih lek mambengi ki malam Jumat. Yo eling. Kok aku ora sampean temok blas sih? Lagi males saya mah. Teko sampean. Delok aku klesak, klesik ngono aku sewengi ra iso turu. Lah ngopo mambengi gak mbok tangane? Mau tak bangunin ra teko. Sampean kecapean kelihatannya. Iya emang mah. Dibuatkan jamu ya ora diminum. Yo piye? Langsung ditinggal bobo. Kesel lho. Ngeluh aku Mas. Yo timun. Teko sampean. Ya terus kon piye? Nanti pulangnya jangan malam-malam lagi nggih. Iya. Jangan capek-capek. Iya. Nanti pulang kerja diminum jamunya nggih. Oke. Jangan nggak diminum. Iya sayang. Habis minum jamu langsung nggih. Iya. Awas men. Tak tunggu lo ya. Iya. Love you Mas. Sampai ketemu nanti. Cium sik ta. Aduh. So nek dhewe rabi anake cukup loro ya. Nggak iso. Minimal 11 ya. 11. Info nih obat kuat. Ronda ya diopeni to Mas. Ya diopeni diragati barang piye wi. Ora mek dilarang ya lho. Nemu karo kondi wi kaya roh-roh. Nek sekiranya ora kuat to. Mundur to. Nggon kuwi tak setel maju terus ora iso mundur. Ganti liyane. Ganti liyane piye maksude? Soke tenan piye. Lah kuwi parkiranmu piye kok antri barang. Lho kok jaran. Aku ape takon. Iya, takok ket mau mbulet ya jane takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku. Angger turu kok mesti tangane sak sisae dilebokno jero kathok. Oh, alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Ayo. Kuwi ngene. Nek awake turu, sing ngisor mesti polah. Lah kok nek ra ditekep ya polahe ra karo-karuan lho. Iso jebule kathok. Mosok gak iso to turu sing anteng tangane ning sebelah pinggang kene. Ya ora iso kok anteng. Apa ngene manis kok cewek-cewek kok cewek dedok ini ra iso. Kok mesti brosot ning jero kathok iki kena apa? Alah wong wedok lho nek turu karo wong lanang, tangane ya blusuk rono. Anjay. Duwe bojo lemu ki penak apa ora, Mbak? Duwe bojo lemu ki penak lho, Mas. Lah kok bisane penak? Rasa tuku kasur, ngisor dhuwur mlenuk-menuk. Tapi lek ketimpa pentil 42 langsung pindah alam, Mas. Gak jaran. Urutan pentil. Sing dikeloni bendina kuwi loro karo anek setia kok mbok trimakno mbok telepon. Ya karepku kan ben gak ana wektu kanggo liyane, makane tak telepon sakmono suwene. Kaget tok tinggal nguyuh ae wis gotol-gotolan nggae HP sijine.
Ora mungkin. Teleponan karo kowe ketoke mlorok ngene iki lho kene sing kene iki lho tangane ngetik. Tangane ngetik kan ora dingeti apa ya pas. Ngane drijine iki lho enek motone. Kok iso ae. Wis to, ora usah geger. Lah jare komunikasi kuwi perlu. Tok telepon marang kading kuwi lek terus setia ya panggah setia. Ya enek bener nek ngono kuwi. Iso entek-entek kuota. Lah aku telepon lho numpang wifi nang warung. Oh alah ning Apa ae anggere duwe sikil mesti iso mlayu, Dik. Oh iya guys, meja kan duwe sikil ora guys? Meja lho. Duwe. Sikile piro? Papat. Maling sikile piro? Loro. Wayahe banter meja lho karo maling jane. Wayahe. Jane pemikirane ngono lah wong uteke apik. Lah nyapa iso tekan meja. Lihat meja duwe sikil papat dadi mlayu klotok-klotok mejane malah banter. Lah meja lah benda mati to, Blok. Mas yo disiapno nek jenenge benda mati Mas yo duwe sikil yo gak iso mlayu wong benda mati. Berarti benda mati ora iso mlayu. Beda motor mati apa hidup? Beda motor mbok Uber ae lho model. Beda motor kan mati apa hidup? Mati. Layune banter ngalahi maling. Lah tapi lah iya. Lah sepeda motor ke benda mati ning playune ping. Ya antara nek sing 120 sampai 140 beda motor saiki anyar-anyar. Kowe roh tempe, ngerti? Tempe ning jero lontong jenenge apa? Arem-arem. Tempe ning jero lontong jenenge arem-arem. Lah nek lontong ning jero tempe. Eram-eram. Ora iso. Tempe ning jero lontong, tempe ning arem-arem. Arem, nek lontong ning jero tempe merem-merem. Ora percaya ta we? Gak ora percaya tekan omah lontongmu lebokno tempene bojomu nek pas goreng. Ya mulai. Ngapa to, Pak? Yang lebokne lontong. Maksudnya lontong nek tumbas niku lho pas bojone Andi pas goreng tempe dicampur mbok pangan kepenaan sambele pedes akhirnya awakmu merem-merem biyu enake ngono. Pikiranmu selalu so tipip. Kewapuk kowe ngono aja sing ndelok cah cilik. Ya Allah, bojone sapa to iki ayune? Sudah siap diajak jalan-jalan. Wes rek. Sida apa ora? Setoya, bentar lagi Mama dandan dulu. Dandan ket mau mbulet ora wis. Arep macak apa to jane? Mesti kayak gitu loh senengane keburu-buru. Kulino lho iki anggere dandan mulek sing ngenteni lho ngantek keju. Anjen belum ya. Ngapa? Mama tambah gendut ya. Ora. Kelihatan toh. Kok jemblem banget ngono lo? Kuru. Kuru dari mana? Wong bebek kena 85 kono bilang kuru. Kurukan daging. Mesti bicara kepalsuan. Cukup cincin yang kau berikan padaku kemarin yang imitasi ya. Omonganmu jangan. Rasa diungkit-ungkit. Namanya sinten Mas? Mas Ono, Bu. Mas Ono. J. Nama panjangnya? Mi Ono. Mi Ono. J. Dari mana Mas? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. J. Oh, gitu. Terus keluhannya apa mawon nih Mas? Loro pikir. Loro pikir. Ati mak teratap. Ati mak teratap. Jantung deg-degan, Bu. Jantung deg-deg ser. Karo Napa malih? sentolokku rodok kembut-kembut. Sentolok rodok kembut-kembut. Niki ngeten nggih Mas. Nggih, Bu. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalane niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Lah terus, Bu? Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki Mas? 3 tahun. Sudah 3 tahun terakhir ulu lama banget iku Mas. Nggih. Undang. Malah ngladah tekan dindi. Apa ki Mang? Ora mungkin salah. Cah internasional ora mungkin salah. Dilah kene mati ping 15. Enteni ning kono. Iya aku lho pengen roh. Bukti bahwa ilatku sangat hebat. Dilah kene mati ping 15, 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 dilah kene mati ping 15. Kok dadi kepleset to we? Ngono jarine ilat sungguh. Dilakeni mati ping 15. Dilakeni mati ping 15. Dilakeni mati ping 15.
Dilakeni mati ping 15. Dilakeni mati ping 15. Mbak. Jajal nek iso penjaga telepon kecamatan kota iki singkatno. Wong bendino mbok pakani singkatan, nek warek aku. Dong nek petuk tok ae lho. Oke iki singkatan-singkatan. Sego sak kepel dirubung tinggi, jajal. Salah. Pitik walik sobo kebon. Nanas. Gegere ning ngarep, wetenge ning mburi. Kentol. Lah nek penjaga telepon kecamatan kota. Pendel kecakot. Lah dalah enak wi. Jenengane nyakoti pendile bojone wong. Lah ditawani yo gelem. Anjay. Karepmu yo apa juga? Kono kene lha apa kon niku? Aku saiki nyambut gawe kene timbangan aku mlaku otakku gede tambahan aku. Nyambut gawe kene? Iya. Lho. Enggak oleh Caca. Kon niku yo apa? Enak tak mangan jero. Aku sedok jero. Iya ya. Kowe ndok jero apa pun ndok jero. Lho. Lha iki kok kenal. Oh bojoku ya. Bojomu? Bojoku. Wah. Boleh nyengek-nyengekan. Lah terus apa wis sing ngetengi? Sekarang Mami mau tanya sama Papi ya. Tak apa? Papi nyutul apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Belas ora, Ma. Sedikit pun enggak? Ora. Apa-apaan kamu ini, Papi? Lah nyapa? Apa-apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul loh? Yang benihku apik kok mosok tak ajar-ajar. Udah entek bebek, entek meri loh kamu, Papi ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun saiki enggak? Yo tak eman-eman to manggonku. Engko dinggo nutul rono rene kena flu. Akhire manuke gebres-gebres e. Berapa kali Mami briefing kamu sebagai laki-laki itu yang perkasa ngono loh. Ya sing jenenge laki-laki perkasa ya apa ya terus gaene nutal-nutul rono rene ngono ya. Becek banget loh kamu ini. Malah pipi. Wis ra isin karo tatumu sing gambar kodok kuwi ya. Bacaanmu menor-menor men, Mbak. Aku bedhe paling sampean rondo. Oh, barang rondo malah numani Mas, sak menika. Lah emang barangi rondo ki kaya apa kok numani? Pirang tau rasane barangi rondo? Yo belas saumur-umur aku urung tahu rasane kaya apa. Serlok Mas. Lah nopo kok kon nyerlok? Meh dikeki apa? OTW. Tak gratis. Yang yuk. Nyapo? Pengen masa awakmu gak pengen? Pengen. Gak nyawang kata jam piro kae. Beduk deng-deng lo iso pengen ki lo. Sekali-kali lah jajal lawan. Kan rong tau. Iku aku gak seneng nang omahmu mesti yo. Njulak njaluk. Aku ki kesel ya, aku kesel. Aku bendok sak narangane. Dek wingi aku njaluk rambut kei saiki njulak penak men. Terus piye niku lho? Ayo to. Wong lanang-lanang Nyapa? modalmu apa pengen rabi aku. Lah gek sapa sing arep rabi kowe? Lho delok tanggoku di mobil kabeh lho. Aku tok sing di mobil. Lah nek kowe pengen mbok ndang tuku kono, nyapa laporan. Kowe lek pengen dadi bojoku kowe rene kudu nggo mobil. Belas ora enek angen-angen. Aja modal-modal iku mutok, gak masuk. Lah rumangsamu lho, ora enek manuke apa ya sahdu. Nek kowe di mobil baru daftar ora di mobil ra sudi aku dadi bojomu. Pampur kowe. Aku ya ora sudi. Masih aku sugih, aku ndek mobil. Selera aku ya duk kowe to, yuyu. Anjay. Ini parah ini. Bedane ilat dhuwur karo ilat ngisor ki nang ndi? Apa ya padha? Ditekoni yo malah kaya jangkrik upo ngono, cak-cek. Gak ya. Janjane iki muridé Robot Gedek ta. Ya ora, lah wong kok mosok
gurune kok robot iki lho. Kok enek idemu takok lho. Tara yo ora roh yo sak lumrahe nek tekok. Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe nang ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok, ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men etiologi iki, ha? Lah yo kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane keri, nek ilat ngisor rasane nyedot. Pas. Urung puas. Lah rong roh rasane kok. Anjay. Ini sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewoson panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ini piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet kok. Dek ini anak bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki anak wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumangsane aku ki wong wedok piye ngono lho, rumangsane. Wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk. Asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Yuk belajar membaca. MO Ma. TO Ta. tambahi R. Sing biasa dinaiki ayah. Bu. Kok ibu piye to? Montor kok ibu. Mbak. Anu, bungkus kopi, Mbak. Kopi apa? Kapal api. Pira milek? Siji, loro, 100 bungkus, Mbak. Etienne, 100 bungkus. Nunggu adus tah ye. Loh, itu koni 100 bungkus kok malah. Mama. Lempah tanganku kok. Bayar. Meloyo, lempah. Sampai nek nesu niki ketok uwayu lho. Apa nek mesem piyu jan ayune pol. Umpama gedang ora tak oncek yo tak pangan sak kulite. Jan, masih membuat aku ingin menikahimu, Mas. Aku lho ya gelem. Ayo segera kita gas ke KUA, Mas. Ya wis ayo to ndang, tapi aku ora duwe duit. 200.000 sudah jadi. Wih, mantap lah Mas kawene piye? Air segelas gas sah. Ya wis ayo, kesuwen ngenteni apa? Nantiku semeripit lek dipuji-puji ngene iki, Jan. Mbak, aku iki pengen rabi karo kowe. Kira-kira gelem ora? Iki lho tenan pura. Ya tenan to. Kapan aku ngapus iki? Ya, gelem ya. Mantuk sik, Cong. Lah aku gelem mulai nek wis bebarengan karo awakmu. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu kok. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu yo moh. Kemasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan yo menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mok ngingoni tok, yo ngrabeni rumangsamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadal. Mbak. Bungkusno kopi loro, Mbak. Kopi loro. Kopi apa, Lek? Kapal api. Oh iya. Oke. Nganu, karo susune ya loro ya. Susu. Heeh. Susu siji susune, Lek. Lah, dari siji. Ya wis gak apa-apa wis. Yo petangan. Lawoe mek iki. Heh, Masa ya mek iki tok, Bu? wong lanang takon lawe gur iki kumasane kuwe duit blonjo. Ya masa godhong tok ngene iki. Wong wedok iki tergantung teko duit blonjo. Kumasane kok masa mencret-mencret yo panggah kuwi. Larang duit blonjo. Wong wedok kok masak apa iso, Pokoke nek duit blonjo, eseng-eseng unta, dinosaurus crispy, lalapan anaconda. Pokoke nek blonjo ada. Lha kono blonjo, kempes-kempes meneh koyo ambekan Senin ora nutuk teko Kemis. Lho ya goreng ndok ngono lho.
Goreng endok, Pak. Yo goreng endok ngono lho. Rumangsane ngarani yo goreng endok. Timbangane kowe gur ngalor ngidul gondal gandul endokmu kuwi digoreng sitok ngono. Ben dadi ras sangkling ngono. Piye? Bojomu cek penak? Ya isih to. Oh, ya Isih. Tenane cek penak? Isih. Karo aku penak. Mbak, dalan bayi di aspal ora to? Ora. Lah kena apa Mbak ora di aspal iki? Soale dalan iku penuh dengan wit-witan. Ora di aspal. Yo ben halus to, ben ora grunjal-grunjal. Ben penak sing gronjol-gronjol. Penak apa ya keju kuwi. Ladine dalan iku Nyapa dalane? jadi nih dalan iku penuh dengan tantangan. Lah kok enek tantangane apa dalane diwehi portal ngono apa piye? Kapan-kapan aku didiono dalan sing grunjal-grunjal ya Mbak. Aku urung tau wis. Ono wae. Sikilmu ya jek rangen. Isik Berarti ya raimu jembel gadus ngono kae. malah tambah wiring kok. Ya Allah ya Rahman. Mas tak kandhani ya Mas. Omongnya apa? Zaman saiki wong lanang saiki kabeh wis ngalang-alani wong wedok, Mas. Masa? Iya, dirawat dari ujung kuku sampai ujung rambut sing nyelempet-nyelempet. Ngopeni awak ya ora sida nyambut gawe lho. Lah wong kerjaku lho panasan, ya ora iso putih. Rai ireng kena disulap. Godhog banyu diumupne nyemplung mak belung perya putih to. Ya ora putih malah melonyoh. Tetep saiki gak apa-apa. Lho, nglungsungi kaya ula weleng ngono kae lho. Kok jaran. Ya wis lah ngono. Ya wis engko nek ganteng tak kabari. Wong kok dijang ganteng kok angel leram. Ya wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak Lurah dibantu RT RW. RT RW seneng ngurus tanggane. Apa meneh lek wayah metu bantuan BLT. Jebul sing ditumi mung dulur-dulure. Bi. Obat kanggo manuk gudhegene apa to? Sewedih aku. Rono rene tak tukokne obat ora nek sing cocok. Mbok menawa awakmu duwe solusi. Jan positif ora tau saling sempak lagi. Kowe iki dijaluki solusi kok malah maido. Wemprah uripe. Ndang to roh apa ora? Gampang ya. Kowe duwe botol spray apa ora? Duwe. Terus diapakne? Kuwi iseni pertos ya. Ya terus Terus kowe mekangkang semprotno ning gone ndokmu. wis ngono tok. Bar kuwi sulet nganggo korean. Jres. Nah. Yakin wi gudeg ning ndokmu sak jembut-jembutmu rontok kabeh. Lho kok jaran kowe arep mateni wong ya? Wis tak percaya aku, tenan-tenan wi apik wi obat kuwi. Tenan dengkulmu meletos kuwi. Ya mene kok jek usum gudeg to. Mbak, aku pengen jajal ilatmu. Ngomong dilah kene mati ping 15, tapi sing cepet. Meragukan ilatku kowe. Ora sapa lho sing meragukan. Ilat suhu iki. Iya. Ilat larang ora koyo ilatmu yo. Dijajal sik to, rasah kakak ngomong. Ilatku kemampuannya apik kok sekali melet ngene iso ngangkat pinggangmu, Dek. Beh, ya rasa no ilatmu. Ya anggap ae sakene. Ndang. Malah gledah tekan dindi. Apa ki Mang? Ora mungkin salah. Cah internasional ora mungkin salah. Dilah kene mati ping 15. Oke. Enteni ning kono. Iya, wong aku lho pengen roh. Bukti bahwa ilatku sangat hebat. Dilah kene mati ping 15, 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 dilah kene mati. Apa ki Mang? Ora mungkin salah. Cah internasional ora mungkin salah. Dilah kene mati ping 15. Oke. Enteni ning kono. Iya, wong aku lho pengen roh. Bukti bahwa ilatku sangat hebat.
Dilah kene mati ping 15, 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 dilah kene mati ping 15. Kok dadi Kepleset to we. Ngono jarine ilat sungguh. dilah kene mati ping dilah kene mati ping 15. Dilakeni mati ping 15. Dilakeni mati ping 15. Dilakeni mati ping 15. Dilakeni mati ping 15. Riwe. Ketek nih kah? Ketek menek? Ya. Mudune apa nih disit? Sikile. Ah ya salah. Ketek menek mudune apa nih disit? Buntute. Utuk. Ndase. Ra. Awake. Ayo ora. Uyuhe. Masa ana uyuhe lho? Lah arep ketek ngoyo sing dhuwur tur tiba uyuhe iki. Ya ora keteke munggah terus mudun apane disit. Wis ngomong Ora ngerti. Iya. Ora ngerti. Ora. Nun sewu jenengan ora, nun sewu wong jenengan maning bupati. Mikire sing liyane ora usah mikir ketek mudun karep-karepe keteke. Arep-karepe keteke. Arep mudun sikile disit jaman keteke ngono. Munggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen iki sunate larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewoson panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Ndek iki enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Pemangsane aku ki wong wedok piye ngono lho, pemangsane wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok di Mak Nur. Aku ingin lewat nang ngene ibu-ibu ning arepane to. Lah aku wis muni amit-amit ngono diseneni to, Pak. Ngono iki lho mesti gede teko iki. Aku kan mencoba untuk ramah lho, Mak, lewat nang ngarepe. Amit-amit ngono to, Mak. Ngene lho Ngger ya. Yo, piye, Mak? Makane nek enek Mak Nur dakwah ngono ke dirungokno kupingmu ya. Dakwah apa? Ngidak-ngidak sawah. Dadi nek kowe muni nu amit siji ae kuwi ya apik ya. Tapi nek kowe muni amit kuwi jenenge kowe ngenyek. Lah, apa salahe to, Mak? Tambahi sitok meneh. Amit-amit. Lah, kan luwih bagus lho, Mak, jane. Lah kowe untung ora ditabuk sendal kowe ya. Ha iya, untung lah ya, jebejo aku ya. Lah nek kowe ning aku muni amit-amit kowe tak jeguk kowe ndasmu. Aku nak lewat ning ngarepe sampean ora amit-amit, Mak. Maca Yasin. Bocah kok dikandhanane angel tenan, aku gak suka lah aku nek omongan ngene iki gak suka aku. Gak suka ya wis aku tak lunga. Yu. Mbak Yu. Wow. Aku mau nang warung arep tuku sampo. Ngajari bakule ono Mas, tapi sunsek. Ya barang tak sun kok. Bakule ngamuk piye? Anu Mas, tolong sampean Sherlock omahmu iki Mas yo. Lah ngopo to kok takon omah-omahku barang ki? Tak iwangane bakule, tak iwangane ngeplaki sampean iki lho. Kok malah mbok kepak iki piye? Wong aku ki takok kok yuyu. Wow. Kok cek sadar ngono sampean iki? Sajane salah aku apa to? Wong aku ki arep tuku sampo sunsek. Kuwi ono mareke Sunslick ora kok sunsik ngono ora. Oh alah, beda to yuyu. Tak kira kon ngesun bakule sik. Lah kowe untung ora digrebek wong akeh kowe ya. Jenenge wong kilat to yuyu. Sherlock Mas Sherlock saiki tak gepukane sisa-sisa sampean karon cek sak. Mak Nur, apa bener bahasa Cinane beras sing apik was sing sae? Was sing sae. Iya, Mak. Was sing sae.
Iya bener ora? Wos sing sae. Beras sing apik. Iya beras sing apik. Wos sing wos beras wos. Heeh. Apik sing sae. Iya. Apik. Wos ingkang sae. Apa dah to? Sing ijo e akeh kok. Sing abang sing diundhuhi. Sing legane akeh kok. Sing duwe bojo kok dirusui. Lho, lah aku bojone wong nikmat kok Trae delogok jar. Mak Nur, tak takok ya. Umumnya manuk kan iso mabur to. Ya bener kok manuk mabur. Lah tapi manuk kok mantuk-mantuk cetur kaku apa kejang to, Mak? Apa to ki? Manukku kae lho, Mak. Manuk kaku. Kejang. Iya. Oh iya. Iki pura yo watos terus sentik ngono kok biar jan kok. Wis ra atus maneh, Mak. Nganti mengkengkel ka lho. Gak suka aku sing dibahas ki lho isine monak manuk janoke kok opo to ki? Iku lho Mak manuk cucak rawaku. Mbok kira manuk apa to? Aja ngenes-ngenes to pikirane. Wong edan kok ya genep ning kene kabeh lho yo. Sok kepikiran manuk atos kejang-kejang bar. Mbah. Mbuh. Umpama aku ra nganggo celana mesti ketara dawa. Terus sama